Iya kan? Dolan iya dolan kok. Ye, ya anu iki dolan, guys. Cepet sepatunya enggak? Iya wong iki ae pokoke. Di sando. Ya dilepas Mbak. Dolan nek apa iki? Dolan. Kan baru tahu sekali. Ning kene ternyata penduduknya akeh. Heeh, kira nek kok ngono. Tapi sing ngene iki lho ning dolanan iki perumahan. Terus sing kene iki. Jalan kene. Duduk. Pakiro cedek mbak kiri. Enggak usah, kakinya enggak usah di depan. Iya, iya. Duduk. Pakan atau enggak? Iya, iya. Iki, iya. Mbak, sakit apa ya, mbak? Jantung, mbak. Wajahnya benernya nih. Kira-kira yo, kira iki, Mbak. Ambek apa nih? 23.500. Iki mbek wajan iki. Shopping iki mbek tepas pira, Mbak? 123.500. Cek pira, Bos? Cek pira? Kok iki wong akeh kok iya. Dulu duwe to? Duwe to. Budi mau. Mau dicekel sapa iki lho? Iki lho. Iki golek kado guys perwakilan. Wisnu, resto pira, Mbak? Kok 137? 150 pira wesan? 6785 iki 180. Heeh, wis dadi etong nasi. Oh. Ya sik engko diitung. Apa iki kertas kado lho ya. Lah maksudnya wis iki sik. Dibuka sik ya. Bentar. Mbak Dhuwit. Mbak Dhuwit 20.000 payu apa? Rom. Lah ngene iki rak bumbu, Mbak. Soale kan kipas gede. Rak bumbu, guys. Rak bumbu. Mah. Kalau selimut. Apa-apa. Susun iki susun piro, Mbak? Susun iki. Lah kuwi Mbak. Ya. Ketoke nek selimut. Apa Mbak iki? Oh iya. Masuk. Ya kan. Ya bol-bol. Wes kuwi, Mbak. Nek iki engko bayar dhewe-dhewe nek es krime. Iki lho sing ditong. Ayo neng kasir. Teko piro, Mbak? Teko piro, Dik? Iki, 50. Padha teko iki, Mbak. Alok tekoe guys bermanfaat. Lah iki lho pinter. Nah, bermanfaat. Nah. Emang kok roh e? Lah ngene delok-delok. Oh iya teko. Piro ki teko? 20.000. Murah. Ndak malah gak tuku. Gak tuku, gak belanja pisan. Kowe ndang delok, Mbak Se. Kapung ning kene. Ki bawange wong, Mbak. Bawange wong. Ini satu kelonan. Pang kilo tuh. Aku setengah kilo ya. Dewe singki go anu. Eh terus ki sing gowo sapa? Sing gowo. Wis dibungkus iso kelana. Sapa ta? Sing gowo. Gowo apa ya? Dipasa sing gowo aku. Nek printilane Mbak Deni sampean, Mbak Hendri. Iya. Mbok sesuk kowe gak mlebu, bingung neh golek iku. Wis sang mlebu gak apa-apa. Mbak Dewi iki. Iso nang gak mlebu ya. Ndel ala. Ana sesuk rewel. Ada yang gak Ki nandung goncang anu ya. Ya. Aku soalnya nyetan. Ya, hati-hati. Wah, kok dibuak. Kerasa kan yang di plastik emang. Halah, guys.
wis putih angel ngarit ya mah ringseng lah dus teko omah pemirsa aku tak cerita nih apa mak terus mak aku nggo kamera kok nek kowe kok tangan tok atae trep pitee jorok dibelih iki ki mau anu pemirsa mulih sekolah langsung jabas sih pilih penan guys bar metu ya kudungan guys yo nek nomah rasa kudungan gak mbok seneni ora lah guys yo kudungan ora buka tutup power iki yo mak panas sumuk kaya adus kong oh pak iki boroke urung kena banyu guys jadi anu diresi itok ngono disik aku mau mulai ya sedih lu lawang aku ya nyekel duit anu esok ya iya makasih pok aku mau ini sekolahan guys mulai sedih lu aduh hawa kok keselnya nih guys aduh kalau kasih harus kena mbah Mbak sore jegret di jabut C. Kamu kan? Padha mbek kene lho. Jegletno. Ya itu kono jeni bener ra kena. Kena wisan mah diceklekno. Iki kene jeglek. Enggak sih kan kare ngono ya to. Enggak. Aku karo terus blonjo. Kowe lah ya, Mas. Iya, biasa. Biasa, guys. Alhamdulillah. Aja ya, Mel nyumbang pemirsa, tanpa sumbang ini cek kurang kan? Kurang. Kurang, kene kene ati. Sing goe ngarit. Ya, Bang, nek anu kok koyo kok ngene. Kono ngepresentasi. Heeh. Kenapa ini kok kayak gimana? Aku. Itu coklat yang jeruk banyu ini kenapa itu kulang bener agak ya penambang barang guys iya guys apa beli apa halo guys sampai anu urung dasar ya es oke tak dasar sih ya oke nang duduk sih wah malah anak satu pake ini loh anak satu pake guys disini lah ya ini mau nganu loh aku pemek kon mek saya itu pek nasa rongpang tak kendari kan ngajar kan iya kan iya yuk, ntar nanti gue konten guys si ini pemirsa mulai kayak jaran apa yang ganti daster aku apa yang nganu ini apa ya tak asem-asem no tempe guys lo jangan lodei sementara tak kongkong kain disik lodei ya mak ya duit tempe ya mak ini mau lulu gak tumbas aku enaknya karek tempe mbus gak enak tempe ini cok tak? Ya cok ini emang aku sih oh randu ya masuk gak ndu kok goreng kabe? Kok buka jangan mang? Orang, wong keri baca kimau guys, riwa riwi, ora karuan parae. Ki mau ki anu pemirsa.
belanja gue panci presto wajan kuping kipas berdiri mangkok bol sesok dinggo ngado bunda bunda kui bunda pipit kui sing sapa guys gurune anak-anak TK ngono dadi ki mau perwakilan saja engko nek gembruduk ki mau yo nariki dhuwit cah-cah pemirsa yus pokoknya TKA TKB terus dhuwit yang lumpuk soalnya dinggo takziah nek mau takziah bareng ning gone Graha terus lanjut beli kado kanggo bunda pemirsa lha iki dikei anu guys aku dikei sapa Mbak Eka lho godhong sirsat godhonge sirsat iki godhonge dinggo Mbah Raji jarine ben medun gulane godhokno terus iki apa tak nggo asem-asem guys asem-asem apa Pak dia asem-asem napa ben suger ngono tempe lali tempene karek baru nak menawa duwe tinggalan tak kok iya nak menawa kok piye emang biasanya aku ki petel guys nek kon tuku tempe dik mati kayak ilek ngati tempe barang mak ikut saja masih ternyata kamu nggak tahu ya Hello. Saya itu pedel salah untuk tempe. Aja masak kabeh iki. Alah sak iki tak. Cek lu sing cilik-cilik ya. Lu cilik karek cok iki. Loro. Loro. Ya wis. Kena rantai. Sore Pak Desa nanti. Kowe mau oleh opangan kan Pak E lawe ndok sitok mak. Oh, PC gak ro. Kok tak lono siji ya. Tak lono sak iki. Dua ayam guys, wonge gak gelem mangan ayam. Dere gak popeh nak kali. Nek wonge mung ya dipaksa. Yo wonge gak gelem guys. Njaluke ndok nek ndok Jawa. Wong iki nek ayame wis ra mangan suwe kok ndok sajane. Kowe masak iki jarang. Ana gede. Ndok Jawa kuwi gelem ki wonge tidur. Tak kongkon aja mangan dhisik manut guys nek pak iki. Wonge yo mak yo. Manut mung pengen waras e. Ra manut kok. Gak pancen wangnya manut masalah tanganan ini manut tapi nek masalah rokok disik pancen gak gelem guys kita jo karena dokternya mongkon pray ya lah nak terima aku nak terima aku pemirsa ambik mak yang unus pros orang tak jangan usah itik ya guys yo aku tak goreng tempe sendiri jadi ini oleh mangan tempe pora leh pakku jadi ini dokter dikongkon mangan tempe ngono barang tahu tempe ndok protein hewani terus buah buah ya para pemirsa iki jek enek buah melon jek enek pir jek apa neh mak ning kulkas tak paringi jeruk oleh para jeruk oleh mangan jeruk para pakku ya jal info ya soalnya aku yo bingung aku mbek pakku aku ki duwe panganan kok nek ndang batene walah ngono lho guys Lah, iya mak ya. Entek, biar londot. Aku ki mau ki nyanu mak. Wis mulai esok, makannya gak mulai. Merga oh aku mang ngelayat. Mas apa? Wong Graha kono lo. Baik koncone Dapin. Ya urunan terus bareng ngono. Karonan golek kado ki mak tak konten pisan. Golek kado. Pokoknya cepat-cepatan tak konteni kabeh pemirsa yo. Wis ngene lah kimang aku bariki apa endang anu bar masak no pake apa endang langsung kulo blonjo kulaan pemirsa wes aku ki gawe no pake saiti ae ya mak gue mangan awan besok sore ya mak dan di sana sih mak kamu tak pengen masak anu deh mang suwen yo suwen aku mau coro mana yo serenek waktu nih ki godong dondong guys neng gue menek pora Eka ndri ayu-ayu ngene iki dadi dolak kok dhuwit. Mangkok nggo yo rempang kok. Nggo opo? Dicel tak kira. Lenane. Wis guys, aku tak ndang masak pemirsa. Tak masak sik iki tempe gembok. Lho. Tak tukokno bawang lho, setengah kilo. Iya, iki prah. Iki prah. Bawang iki mak saiki masak ya iki bawang gak popo, kuwi kena nggo tombo. Iya. Wis ana teman-teman sik awake. Bawang guys.
ben kiprah. Lali apa tuku apa nih guys? Sabunnya ya entek. Apa nih entek? Tuku bawang. Buah bawang ki mah regane mbok pira, guys? Wes ngono pemirsa ya, Mbak Deni pamit. Aku pedang masak. Pedang gasteran pemirsa serap petah aku. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaoi. Sak jangan rezeki ini tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Lho ya aku mang kok rezeki ya, Mak ya. Lali, guys. Wes ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.